Sikra pala kang tumingal Prangat sambo samya medali Laranati tulating kota ngadanyi wangagung mangundoni menjang sang jimicil Ladinyo ngendali wus win bener Goro-goring madaning kayangan Suralaya ora saya mendha ning palah saya ndadra. Di sababake iki ana salah sijining titah mercapada wujud jalma menungsa kang lukar sandangan busana. Ora pangling tak waspadake ulun iki potolon Warekudara kang lukar sandangan sapengadeg. Ora luput apa kan dadi ngendikane Kaki Bathara Brama. Iya, Nggir. Ana wigati apa jane, Nggir? Lha kok palah kita kowe mau wani-wanine mapan aling madyaning sak njabaning lawanging Kori Kandhawaru ngantek jeneng sira ki mau nukulake gara-gara haring madyangan kayangan jonggiring salaka kene nggir potulun Warekudara sedurunge aku ngaturake apa kang dadi wigatine najanta Warekudara ora bisa basa nyembah bektiku Tambanana Brama kakekku iya nggir tak tampa nggir banget panarimane jeneng ulun Maradyagi kita Tambanana nggir Warekudara pundi aning pun-punan Aragala ana kekeman dadi mustika urip kamulyanku Brama kakekku muga-muga ayo diaturake pengang dadi wigatine kita kowe mau wani ndadekake gara-gara haling madyaning kayangan Suralaya kene ayo nggir Dadekno kawruhanamu Brama kakekku. Dina saiki aku bakal nagih janjining dewa. Loh, nagih janjining dewa sing kepiye? Ora ana lara telu. Nagih janjine Bathara Guru sing katur ngarasane bapakku Pandhu kelawan ibuku Babu Madrim kang padha kecemplung haling madyaning intiping neraka jahanam. Seprono seprene endi buktine endi janjine carene arep maringi kasuwargan jati utawa ngunggake swarga marang wong tuaku Pandhu kelawan Babu Madrim ning tekan seprene durung janjine ditetepi mulai terus saiki aja kongsi dewa ki mau kewirangan aja kongsi dewa mencla-mencle Di janjine Bathara Guru, aku bakal nagih janjining dewa. Engko sik nggir. Janjine Rama Pukulun Bathara Guru nalikane aku dadi pendhita ing madyaning pertapan Arga Kelasa. Kanugrahan ora tak tampa dening aku, ning tak tampa katur ngarasane wong tuaku. Unggahna swarga. Tundha sanga Babu Kunti kelawan bapakku Pandhu mulane terus saiki aku lukar sandangan ya iki minangka dadi tandha gugatku marang dewa ngertenono nggir Warekudara sing jeneng wong tuamu Pandhu kelawan si Madrim wis pantes wis luwes mapan ing madyaning neraka jahanam jalaran apa Pandhu kelawan si Madrim ki mau wis nampa siku dendaning dewa nalikane bapakmu ya Sudarmamu si Prabu Pandhu ki mau duweni keluputan marang dewa siji
Lupute Pandhu kelawan dewa ora nono loro telu ngaku lananging jagat kang sejati. Lah kamangka salumahing bumi sakrobeng langit ora nono loro telu lananging jagat sejati ya ki mau Rama Pukulun Bathara Guru angka loro. Lupute bapakmu si Pandhu kelawan ibumu si Madrim ya ki mau wis ngotori titiane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru kang diarani Lembuandini ing ngatasé gegering Lembuandini lho kok palah kanggo andum katresnan kira padha wae ngotor-ngotori titianing dewa. Mulane ora nama mokal bapakmu kelawan ibumu si Madrim padha kecempul ing madaning neraka jahanam wis pantes ngono kuwi ngger Werkudara. Nanging janjine dewa ndi sing jenengane dewa ki mau kudu lati lan pakarti kudu nyawiji ucap-ucap kawan temindak aja kongsi kecengkahan aku ning kene nagih janjining dewa kang kudu ditetepi ora nggih yen pancen kaya ngono sira Mbaguguk Mangkutha Waton banteng kalak bondan tanpa ratu ora manut apa kang dadi pangandikane ulun apa kita ora wedi kesikum marang dewa nggih Werkudara sing marai kewalat ki mau dudu dewane sing marai kewalat ki mau tingkah lakune mung kariti les sanake apa ora yen pancen ora gelem ngungkake wong tuaku sakloron waja takon dosa kelakon kayangan kene ana banjir getih sarah bangke cendol mripat mbalet polo Bromo kakeku lah dalah nantang marang para dewing kayangan sepiro kadigdayanmu ora gadang ora kudara mundur sejangkah yo tembunge gutuk sela gutuk araning balang sela watu aku minangka dadi watune Rama Pukulun Bathara Guru supaya nyingkirake rarat ing madaning kayangan jering salka aja kongsi gara-gara saya mendha malah saya mati dening tanganku marake cobanan sepiro kadigdayanmu Werkudara gadang mundur jangkah